Oke. Selamat siang dulur-dulur. Review soal dulur. Wingi bar tak unggah nih iki karo pasukan langit, ngono. Salam pasukan langit. Iki sayape as kene 80 cm. Jadi as 80 cm temune 160 mentahan sayap, ngono. Model bokonge apa iki? Bulan ngendol ngono wis. Kancane Pak Werkudara kalian Mas Antasena. Hehe. Iki wilayah Sendaren atau pentangane sawangane bambu peting ning Jawa Tengah. Terus iki sendarane botol aqua Mas. Seperti itu. Iki semuanya botol aqua. Wis ngene-ngene iki. Oke, monggo ana kesempatan, ana angin tak garet langsung tak video. Srot ngono neh Mas.